Nggih, pereng nggih. Bu, nyuwun pirsa nggih kersane gamblang cetha tur wijang. Selamet sak keluargane jenengan lumeber putra ingkang dipun ruwat. Ing mriki leres asmanipun Ibu Haja Jumiatun. Putra ingkang karuwat panjenenganipun Mbak Fatimatul Zahra. Ngoten nggih. Saha panjenenganipun Raka Mas Ahmad Jumar Safi. Ingkang rikala semanten ngelairipun nyarengi mletak ing Sang Hyang Bagaskara. Letek napa angslep, Bu? Surup napa surup? Nggih. Manawita kagungan putra nyarengi angsruping Sang Hyang Bagaskara tabuh gangsal menika kenging kawestanan bocah lair jurung sonten. Nggih. Niku jurung sarap, jurung caplok, jurung wangi, Mas. Sing bener ngoten. Sarap, caplok, wangi. Nggih, Bu, monggo. Kita ndedonga sesarengan mugi-mugi hajat joniat panjenengan sak kulawarga tansah dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala manggih rahayu widodone sekalonan ing sambikala selamat sak keluarganipun sedaya ngantos benjing prapteng delahan amin Allahumma amin. Monggo sesarengan kita ndedonga wonten ing menika papan samangkenan. Bismillahirrahmanirrahim. Suma ila hadratur ruhi Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa baitihi atahirina ajma'in lahal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil mahdubi 'alaihim waladdallin amin. Suma ila hadratul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan damel hormat wiwitan saha wekasan hormat Bapak Adam saha Ibu Hawa lan damel hormat dinten pitu pekenan gangsal sedaya kala dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat lan boten katalumpan malih damel hormat sedaya para nabi-nabi lan Syekh Abdul Qadir Jailani, Mbok Dewi Fatimah, sekabat sekawan Abu Bakar, Umar saha sahabat Ali. Sedaya kula dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten katalumpan malih damel hormat sedaya para wali-wali songo ing tanah Nusantara Jawi. Khususan Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Syahid Raden Patah Al-Akbar Sayyidin Panetep Pranata Agama sedaya dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten katalumpan malih damel hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Jafar Sutik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said. Sedaya kala dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten katalumpan malih damel hormat cikal bakal ing dusun Kutuk mriki. Sedaya kala dipun hormati mugi tansah manggih kewilujengan keselamatan sak keluarganipun Ibu Hajah Jumiatun sak keluarga. Wabil khusus dumateng panjenenganipun suma ila hadratul khususan Bapak Asikin almarhumah ghafara wa hudunubaha wa syatara uyubaha wa nawara dorikaha lahal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil mahdubi 'alaihim waladdallin amin. Allah hadiniyah khususan sedulur papat limo pancer. Kakang Kawah Adi Ari-ari anak Fatimatul Zahra. Allah hadiniyah khususan sedulur papat limo pancer. Kakang Kawah Adi Ari-ari anak Ahmad Jumar Safi. Hadiatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil mahdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain.
Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin. Allahumma sholli sholawatan bidin wajada minan nar wajada minan nar ba'dal hisab. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka saluka innaka antal wahhab. Allahumma fir laha warhamha wa'fu anha ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wali walidina walil mu'minina amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukhatibu bidin wa dalikal ladzi yadul yatim wala yahudu ala ta'amil miskin wa wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun sahunal ladzina hum yura'unal wa yamna'unal ma'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Iya kana betul ya kan stain suratul mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cek loh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai. Sesepuh saha para aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Wonten ngarsanipun para pepunden, para lenggah kakung mewah putri ingkang satuhu kawula peteni. Wonten ngarsanipun para pamirsa sutresna kakung saha putri ingkang dahat lebeng pitutur luhur satuhu kawula mulyakaken. Saderengipun kawula matur haminangkane talange ngatur saking warga pagelaran Bagus Budaya Saputra. Langkung rumiyin monggo kita tansah ngajak sesarengan ngunjukaken raos syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillah keranten. Ngantos ing wekdal dalu menika kawula saha panjenengan sami tansah pikantuk kanugrahan dening Gusti Kemaha Agung manggih kawilujengan keselamatan saengga saged rawuh makempal saha manunggal wonten ing menika majelis kanthi wilujeng kanthi slamet boten wonten alangan rubeda punapa-punapa boten kesupen sholawat salam mawantu kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam satunggiling nabi ingkang tansah kawula lan panjenengan tenggo menggah syafaatipun utawi pitulunganipun langkung-langkung wiwit donya ngantos dumuginipun akhirat. Mugi-mugi atas selawat ingkang asring kita waos. Benjing wonten ing yaumil kiamah kawula saha panjenengan sami tansah dipun akeni dados umatipun atas rahmat cariranipun saged sareng-sareng kalebetaken paring kasuwarganipun. Amin. Allahumma amin. Dumateng para pepunden, para lenggah kakung saha putri ingkang satuhu kawula mulyakaken. Ing mriki kawula nempel kamardikan panjenengan sami awit hamun didhawuh saking warga pagelaran Sandiwara Barongan Bagus Budaya Sagotrah ingkang mijil saking laladan Dusun Kutuk ingkang dipun sesepuh dening piyambakipun Bapak Hadinata ingkang ing dalu punika tinimbalan wonten Bale Wisma dalemipun Ibu Haji Jumiyatun ing sedya caos panglipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih gegayutan kalian anggenipun hubungan hajat panjenenganipun Ibu Haji Jumiyatun sak keluarga warga pagelaran Bagus Budaya ing dalu punika kepareng kedawaan campur amiji dumateng putra putrinipun putra-putranipun kekalih ing sedya ngawontenaken lumampahing adicara ritual utawi ruwatan. Mugi-mugi kanthi pangestu panjenengan sami saged lumampah kanthi rahayu widodo ner ing sambikala boten wonten alangan rubeda punapa-punapa. Amin. Allahumma amin. Anamung anggen kula sowan marak seba ngabiyantara wonten Bale Wisma dalemipun Ibu Hajah Jumiyatun sak keluarga ing mriki boten kaijenan hanganti warga pagelaran segelar sepapan ugi anganti dumateng garwa kula nggih Nyai Tembuk. Rada sakwentara pun Kakang anggone makarya ana ing papan kene iki mau. Nggih. Pun Kakang tansah ngantu-antu ngarep-arep praptane Siadi aku kepengin banget sapet jagong mirunggan marang sliramu. Anjih Kakang Pendhut. Sajake kok wonten wigati ingkang badhe dipunaturaken dumateng kula to Kakang? Mbokne. Nggih. Bineh kelawan padatan. Adat abening yen pun Kakang lawan Siadi padha sapet jagong kuwi ngemungake sliramu lan pun Kakang nanging iki bakal ana rembug kang ndak blakakake marang Siadi. Wonten menapa menika lah kok kula malah tratapan lho. Dadekne rohani ta. Ya mbokne. Nggih. Suwe banget antaranipun Kakang lawan Siadi anggone padha omah-omah. Wiwit biyen nganti seprene yen ora luput pitungipun Kakang wis ana 20 taun lawase. Pun Kakang lawan Siadi anggone padha omah-omah. Ra iya. Ana sak tengening omah kae kadadak ana swara prenjak ganter banget. Kakang, kepriye, Pak? prenjak ingkang ganter-ganter menika tansah sansaya banter.
Para pinisip rumiyin menika nate ngendikan yen to ana prenjak sing ganter-ganter mesti bakal kata-katamu Kakang. Coba to. Diseranti sak otoring papan kene mbok menawa bakal nemahi lelakon. Nggih. Coba diseranti sak otoring. Kakang Pendul, Mbok nek kemus menapa anggenipun prenjak ingkang ganter-ganter menika. Sakmenika wonten tamu ingkang rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Soibu. Ing mriki kepareng kula badhe nderek pitepangan jer nembe pindah menika kula mangertos kalian pasuryan jengandika sak kulawarga. Lajeng jengandika sak kulawarga menika piagung luhur saking pundi? Lajeng dipun paringi jimat saha asma sinten Ibu saha kulawarga. Ngeten Kaki Pentol dalah nini tembem. Kados mekaten. Saderengipun kula matur, sing kaping sepindah kula badhe silaturahmi ronten rompok Kaki Pentol dalah nini tembem. Mekaten. Sing kaping kalih kula talang atur saking keluarga bapa asikin almarhum dalah Ibu Hajah Jumiatun saking Telatah Kutuk, Kecamatan Undaan Kabupaten Kudus. Nggih. Ning mriki Bapak asikin dalah Ibu Hajah Jumiatun badhe masrahaken putri putranipun ingkang nandhang Sukerta Kedini Kedono jangkep sing putra niku laire barengi aslupe Surya saka kulon nggih sing Kunjuk dumateng keluarga ageng kandheng wonten piyatunipun menika sak kulawarga. Leres asmanipun Ibu Hajah Jumiatun. Leres nggih Bu. Lah jengandika wau matur sak kulawarga cunduk kalian talangi ngatur badhe masrahaken Atmaja putra jengandika dumateng kula. Napa kintenipun Ibu Hajah Jumiatun ikhlas maringke putranipun kekalih dumateng kula Bu. Ikhlas Bu. Ikhlas lahir batos. Mengke gek-gek njen. Iki ingkang boten kanyono-nyono. Panjenengan kula menika sak sampunipun sapet jagung. Ngrembug bab anak sak menika pinaringan momongan. Senajan to menika namung putra-putri titipan ananging bakal kula wentah klerengko kados anak kula piyambak. Mbak sawetara pun Kakang tak budal makarya nang pategan. Donga dinunga. Muga-muga rayu widodone sona ing sambi kala. Monggo ayo dikecake. Ayo nok nang padha ning gone pawon kaya ana beras sithik. Ayo padha dimasak yuk. Ayo nok besok yen tak kowe wong sak kloronis omah-omah ben ora kagok muga-muga wae bisa dadi keluarga ingkang sakinah warahmah ananging opo rasane sakjroning atiku kok tansah sumelang tansah was-was apa to kae apa saja ana kewan sing kekirisi tansah gagu gawe kaya ngono ayo apa to kae jaga dewa Bathara anggonku momong kowe bocah sak kloron lah kok ana kewan sing ganggu gawe kaya ngono jan-jane iki ana apa to yo kaki legeye kaki legeye Mbok neh sawetara iki maupun Kakang ana pepungkuran. Kok siadi jelih-jelih nganti keprungono pategalan mau janjane ana wigati apa to? Kakang Kepriye? sajroning ati kula menika lho tansah was-was panjenengan boten mangertosi to sapa
Mugi panjenengan pirsani. Bocah sak kloron menika lak nggih tak jak teng ngene pawon menika. Kaya ngono. Tak jak adang ananging. Alon-alon yen guneman. Amargi kula menika ajrih Kakang. Wedi. Kanthi wonten kewan ingkang gegrisitan sang kanggo gawe Iki mau sliramu kondo yen to anakmu wadon uga anakmu lanang. Kok wauruki masak ana pepungkuran. Leres. Banjur sakwise masak Nggih. ana kedadian kang ora nyenengke. Wonten kewan gegrisitan sang kanggo gawe. Mbok aku ki diwehi ngombe to yo yo. Iya. Iki mau putramu dioyak-oyak wujuding satu kewan Leres. kang kepengin banget mangsa marang putramu lan putrimu. Mbok menawi mekaten menika ingkang Kaya dikarepaken kewan Ning sujukna si Adi bisa nyelametake marang putramu sak kloron. Sanget. Ing wektu dina iki, Nene Legayeh. Coba Aji Sangut iki nyoh tampanono. Ndak paringake marang si Adi. Kaki legi. Nene Legayeh. Aji sangut menika. Heeh. Keginaanipun menapa? Kaki legi. Nene Legayeh. Nadyan pun Kakang maringi sifat kandel wujuding janur kuning kang linambaran Aji Sangut iki mengko ing papan kono gandeng putramu sak kloron kuwi nandhang sengkala utawa duwe reget. Mengko kalungno marang janggane putrimu Nini Jelagur lan si Joko Jelagur. Mengkone mbok menawa bakal ana sengkala kang jumedhul saka jagat wetan. Ing papan kono bakal tinulak bali mengetan. Yen ana sengkala saka jagat kulon bakal tinulak bali mengulon. Yen ana sengkala saka jagat lor bakal tinulak bali mengalor. Yen ana sengkala saka jagat kidul ing papan kono bakal tinulak bali mengidul. Kuwi daya katiyasane Aji Sangut kang linambaran janur kuning kuwi mau. Mula kang saka kuwi Nini diage sira kalungna marang janggane putrimu Nini Jelagur lan si Joko Jelagur. Kaki legi. Bakal ana kedadian napa sakwise bocah sak kloron kok kalungi sifat kandel Aji Sangut kuwi mengko. Ngestaken dawuh. Sing ati-ati. Sing nomor kali. Nggih, nomor setunggal nggih leres. Coba Kaki legi ya. Nene Legayeh kapriye? Lah kok sak sampunipun bocah sak kloron menika kula kalungi arupi janur kuning. Kaya ngono. Pasuryane tansah cumplorot tambah sumunar, Joko Jelagur tambah baguse. Nini Jelagur menika tambah manise Kaki Legayeh. Si Adi tak jarwani, tak Nggih. kandhani Nene Legayeh. Kula Sok sapa wae pawongan bocah sing duwe reget utawa nandhang sengkala kuwi yen bocahe wadon kok kalungi janur kuning. Sing sekawit mau ora kok kalung ana janur kuning nek bocahe putrimu ya ayo. nggih leres. Ning bareng kok kalungi janur kuning sliramu mau ngandhakake tambah mencorong Tambah pasuryane. cemplorot. Tambah ayune Leres. pindaning Betari Komoratih kang ejawantah ana ing jagat raya. Kados Anakmu lanang si Joko Joko Jelagur Jelagur menika ora kok kalung ana janur kuning bocah ya wis ganteng wis bagus. Ning ora nyepira. Bareng kok kalunge janur kuning tambah baguse mencorong tejane pindaning Bathara Kamajaya kang ejawantah. Iku daya katiyasane Aji Sangut kang linambaran ana ning janur kuning ki mau. Ning sedulure 4-5 pancer Kakang Kawah Adi ari-ari kae tak ciptane ndak siji karane dadi badan kasar supaya prapta ing papan kene saperlu sabiyantu njaga keselamatan putramu sak loro. Kados Kaya mekaten ya, Kaki Legayeh. ayo Nini rewang-rewang ana memuji marang nugraning Gusti kang akarya jagat. Marang kowe kabeh sedulur 4-5 pancer. Kakang Kawah Adi hari-hari sing jaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan jagat kidul. Padha prapta ing papan kene. Nggih, bocah bagus. Ana ing papan kene kadange tuwa anakmu, lanang-lanangmu wadon Sopiah amarah alamalan mutmainnah. Nggih. Sing biyen lair tunggal.
Bayu kae wis prapta ning papan kene. Mula jadi ndak aturi semene sawetara pun Kakang bakal murbo lan masesa marang kadange tuwa sak putuhe. Marang kowe kabeh. Sedulur papat 5 pancer. Dawuh kaki legeye. Sopiah amarah alomah lan petmain. Nggih. Aduh ndak awe cerak nganti ndak raketake kowe kabeh padha marak sibuk ngabiyantara ana pengarepane kaki legeye. Nggih. Jalaran bakal ana pakaryan kang ndak sampirake marang kowe kabeh bocah kapapat. Apa kira-kira kabeh pakaryan iki mengko kowe padha saguh yanggul sesebeh. Saguh kaki legeye. Bagus yen kaya ngono. Sopiah amarah alomah petmain. Ndadekno uruhanira. Yen ta ing wektu dina iki wong tuamu kaki legeye lan ini legeye entuk nugraning Gusti kang akarya jagat. Entuk putra nadyan mung putra titipan. Nanging putra kang dititipake marang kaki legeye lan ini legeye iki mau ing papan kono dheweke nandhang Sukerta duwe reket utawa nandhang Sengkala. Kena diarani bocah lahir kedini kedono. Mula kowe kabeh bocah kapapate sing biyen lahirmu bareng marang putraku sak kloron si Kakang Kawah adi hari-hari mula kang saka kowe aku njaluk sabiyantumu jaganen reksanen keselamatane anakku sak kloron. Apa kira-kira kabeh kowe padha saguh? Saguh kaki legeye. Bagus yen kowe saguh. Ning aku weling marang kowe kabeh bocah kapapat. Nggih. Kok nganti putraku sak kloron cilik nganti dedel kulite gedene kok nganti gigrik ulune sak lomba wae. Kowe bocah papat sing kudune tanggung jawab marang keselamatane putraku. Saguh nggih. Saguh kaki legeye. Ing papan kono saguhmu lair tandhe sing batin. Iya. Yen to kowe ing papan kene saguh ngestokke dawuhe kaki legeye sak utuhe purba asesa ndak borongake marang kowe kabeh bocah papate. Bali marang Siadi ngene legeye. Kaki legeye. Sakwise Siadi duweni bebono njaluk kanthi banget kanca ruwak kanggo njaga keselamatane putramu lan putrimu. Wujuding sedulur papat 5 pancer ing papan kene sumadya njaga marang keselamatan. Mula kang saka kuwi. Ini pun Kakang tak gelak lakuku, aku tak budal makarya nang kutha raja kang gedhe. Aku titip keselamatane putrimu lan putramu ing kono. Ning aku weling sing pungkasan. Wonten menapa menika? Mbok menawa engko bakal ana kedadian kang ora nyenengake sakjroning ngrompoke awake dhewe, Siadi aja wedi kangelan. Ngejuka bantala kaping 3 ing papan kono kaki legeye mesti bakal prapta ana sakjroning rompoke awake dhewe. Kaya Akan dawuh kaki legeye. suwang-suwangan aku njaluk pamit sing ati-ati. Kados-ados kaki legeye.
Mutmainah. Nggih. Janjane ana apa to? Lah kok kowe arep matur wae ndak tak njaluk ngapura? Kok aku malah bingung lho. Sekawit panjenengan pasrah kadang anem kula, Iya.
Ing mriki kula nembe gegocekan sak entawis Nini Legeye. Nembe kemawon. Kula ngantuk sak liyepan. Anggene kula tangi. Kula toleh. Kadang anem kula murca Nini Legeye. Ora nyangka beberplesin tanah kahanan sing kaya mangkene iki sedulur papat. Ngapunten Nini Legeye. Legeye lan ini legeye iki wis masrahke putraku. Putriku. Sedulur papat. Aku jaluk tolong sampeyan tomo sedulur papat. Ananging kenapa kowe kabeh tega ngloroake tanggung jawabmu sedulur papat? Tamongko kowe kabeh mangerteni yen to Nini Jagur lan Joko Jagur kuwi putra titipan. Kowe mangerteni yen putriku lan putraku bocah sing tak antu-antu tegane. Nggonku ngarep-arep kepengin duweni momongan nganti kaya ngene iki. Kula sampun luput Nini Legeye. Luputmu sedulur papat. Jagat Dewa Bathara ngantara kedadian sing kaya ngene iki. Kene yen kowe ora sanggup jaga putra lan putriku, rikala semono kowe janji yen kowe sanggup sedulur papat. Ngapunten Nini Legeye. Apa karo mangerteni yen Legeye kuwi kuciwa marang kowe nanging apa? Kowe ora ngrasake sing ning jero atiku malah kowe padha jejagongan dhewe. Tak rasakno kaya kowe iki nyepele. Anggonku kelangan putra lan putriku. Sedulur papat. Ora nyono ora ngira yen tono kedadian sing kaya ngene iki. Aku eling marang paulinge kaki legi sadurunge tindak ana Kutaraja kae sedulur papat. Ana beboyo. Lan aku kelawan kowe kabeh ora bisa mutasi. Aku kudu nimbali asmane kaki legi. Kanthi kejuk lemah kaping 3 tak kira. Perkara iki sing dikarepake marang kaki legi. Nggih Nini Legeye. Aku njaluk tulung sampeyan tunggu maneh. Tulung tetunggu marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga lelakon iki enggal-enggal karampungan. Nggih. Nini Jagur uga Joko Jagur bisa ketemuan kaki legi. Kaki legi enggal-enggal kotor kaki legi. Iki mau pun kakang anggone Bali sakjroning omah. Ana tengahing dedalan lakunipun kakang kesandung keserimpet nanging bareng pun kakang jumangkah ana sakjroning omah. Siadi tawang-tawang tangis malah sak kiwa tengening omah. Kahanane bosah basih kaya ngene iki mau. Janjane ana kedadian apa?
Saderengipun kula matur nyuwun agung ing pangapunten. Gedhe pangapuranipun Kakang tumrap marang Si Adi. Kula menika mangertosi yen dening saged dados ibu ingkang sampurna kakilegaya. Panjenengan kakilegaya sampun masrahaken keselamatan Nini Jlagur dalah Joko Jlagur. Kaya Datan kula kalian sedulur bapak nanging kasunyatan menika boten kados ingkang kula lan panjenengan kersake kakilegaya. Selak kurang duga atinipun Kakang kepengin mangerteni ana kedadian napa jroning tak tinggal. Kepriye coba to. Putra saklarasa menika murca. Anakku ilang. Kakilegaya. Kula ingkang lepat kakilegaya. Nyuwun pangapunten kakilegaya yen to kula dereng saged dados ibu ingkang sampurna kakilegaya. Kakilegaya. Kaya kedodok rasane atinipun Kakang bareng Si Adi ngandhakake. Anggone Si Adi tawang-tawang tangis iki mau ana gandeng jenenge marang keselamatane putramu sakloron. Nini Jlagur uga si Joko Jlagur. Nganti ana kedadian putramu sakloron dina iki murca saka ngembanan. Ya ilang saka jroning omah. Nini mangerteni. Yen ta bocah sakloron kae dudu titise pun Kakang uga dudu titise Si Adine lagi. Iku mung bocah titipan. Pedah neo. Lelakon iki yen to nganti wong tuane mangerteni. Anak kang diparingke, kang dititipake Nini Legaya lan Nini Legaya iki mau murca saka ngembanan tak kira pun Kakang lawan Si Adi bakal nampa pidana lan nampa duka marang wong tuane. Menika ingkang kula sumelake kakilegaya. Nini Legaya. Kula kakilegaya. Ing wektu dina iki damar mancung cinupet cukup semandeka semene wae. Pun Kakang lawan Si Adi aku jejering wong lanang tak budidaya tak goleki muracane ilange putramu sakloron. Lajeng kula kedah pripun? Si Adi aja wedi kangelan. Aku titip peling. Lelakon iki simpenen kanthi rapet. Aja nganti tangga teparone awake dhewe mangerteni yen to Nini Jlagur lan prawan Joko Jlagur kae ilang saka jroning omah. Cukup pun Kakang lawan Si Adi kang mangerteni lelakon iki. Soang-soangan Si Adi ndak atur manjing ana sanggar pamenglengan mintuman anugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat. Kula bakal mugi-mugi bocah sakloron menika ingkang kepanggih kakilegaya. Marang kowe kabeh sedulur papat lima pancet. Dawuh kakilegaya. Amarah alamah Nggih. kene. Ndak aturi maju anggonmu padha marak sebo. Nggih kakilegaya. Maju. Maju. Nggih. Coba atur kene. Aku ndak takon marang kowe kabeh bocah kapapate. Nggih kakilegaya. Ditakon kowe iki wangsulana kanthi cetha gamelan tur wijak. Aja kok tutup-tutupi. Nggih. Cunduk lawan ature garwaku Nini Legaya iki mau. Yen to wektu dina iki momong ngamuh ya kadanmu anom. Nggih. Nini Jlagur lan Joko Jlagur Nggih. murca saka ngembanan ya ilang saka jroning omah. Apa ya bener? Leres kakilegaya. Yen to kadanmu ki mau ilang saka jroning omah banjur Purba lan Wasesa kang ndak paringake marang kowe kabeh bocah kapapate anggonmu njaga marang keselamatane kadangmu sakloron tanggung jawabmu nang ngendi coba kandha kanthi blak kotang blaka suta
marang kaki legi. Kepareng matur nilik kaki legi. Iya, matur kanthi gamblang. Kula sampun luput anggene jagi kadang anem kula. Kaya ngono. Ananging anggene murjane kadang anem kula sagah anggene ngupadi anggene murjane kadang anem kula kaki legi. Biyen kowe cilik tak leliting, tak bulan gedang sauler bebasane. Bareng wis ngantik tataraning kadewasan. Wis akhire dewasa kowe tak aturi njaga, ndak utus njaga marang keselamatane kadangmu sak kloron kok ora padha bisa. Mongko kowe kuwi bocah papat. Bocah papat njaga, bocah loro kok ora bisa kebangetan temen. Lehmu padha ngomong marang kadangmu. Banjur tanggung jawabmu ning endi? Kalebu kowe. Iki kowe. Kowe aja ndelik dhisik. Iki sing tanggung jawab ki kowe. Loro. Nggih. Meneh. Iki kowe. Iki sing tuwa dhewe ya ngono tanggung jawab. Marang keselamatane kadangmu. Jalaran kowe luput kanggo ing kaki legi. Jalaran wektu dina iki kadangmu sak kloron ilang saka omah. Mongko kowe tak wenehi ngerti. Kae dudu putraku. Mung bocah titipan. Nek nganti wong tuane ngerti marang keselamatane bocah sak kloron sing bakal nampa pidana ki sapa? Sing nampa pidana ing mengkono iki sing kudune tanggung jawab njaga keselamatan iki ora mung kowe. Ora kowe, uga kowe. Ning kaki legi. Iya apa ora? Leres Iya apa ora? legi. Ing papan kene kowe nglewake. Kowe nglewake dhewe kaki legi iki tenanan. Totohane nyawaku. Nek mung kowe iki sing tuwa dhewe, sing luput. Aduh. Kudune iki kowe paling tanggung jawab. Marang keselamatan kabeh. Coba ya. Krewian dadi grojokan. Lelakon iki Ngapunten kaki legi. ngapura gampang. Ning luput kanggone kaki legi. Jalaran kowe. Aduh. Sing iki kalebu kowe sing kudu tanggung jawab. Coba ya. Amarah Allah Muhammad Ba'ina. Lakon iki yen to nganti wong tuane sak kloron mangertani putra kang diparingke kali Legaya Welang aku bakal nampa pidana meneh. Nek meneh iki ora jembuh. Ampun Maju. kaki legi. Maju nantang perkara kowe. Ampun. Iki nek tak keprukno kowe amoh sing duwe omah tombok tak kandhani. Ngapunten. Sopiah amarah Allah Muhammad Ba'ina. Dawuh. Dina iki aku njaluk kanthi banget. Kowe kadang itu anakku sak kloron sing bisa manjing ajur-ajur mencala putra, mencala putri. Dina iki mesakake ilange kadangmu sak utuhe bali ya sangka kowe ora bali saka kowe. Kula ndak tundung saka pengarepane kaki legi. Goleki nganti ketemu. Dawuh kaki legi. Nggih, kowe ndak tundung, ndak utus goleki. Marang maracane kadangmu sak kloron iki wis wani ngadep ana pengarepane kaki legi. Banjur kadangmu sak kloron mapan ana ngendi? Kula ngadepaken kewan kang gegirisi menika. Inggih menika kewan kang nyidra kadang anem kula kaki legi. Sopiah yen ta ing papan kene kowe wani ngadep nang pengarepane kaki Legaya jalaran wis entuk titikan kowe nyuwanake wujuding Sardala kang sakmene gedene iki mau ya Sardala kang kok irit iki mau kang nyidra marang jiwa lan ragane kadangmu sak kloron. Apa ya kaya ngono? Leres kaki legi. Bagus. Najan kowe durung bisa mentasi gawe nanging wis bisa nyuwanake wujuding Juratmaka kang kok irit ana pangarepane kaki legi. Aku nebo lan nrimo banget marang kowe kabeh. Kang cara kuwi Sopiah amarah Allah Muhammad Ba'ina. Dawuh. Wektu dina iki sing ngeri kala semono
kawujudan badan halus nganti ndak siji karo dadi badan kasar. Nek sedya aku njaluk sabianku. Nanging bareng wis bisa mbalekake wujuding jurat moko, kengkok irit ana pangarepane kaki legeye. Dina iki mesakake jiwa ragane kadanu nini jlagur lan lawan jagur. Mula kang saka kuwi kowe kabeh aja wedi kangelan. Manjing jiwa ragane kadanu dawuh kaki legeye. Kaki legeye ana karat setyane karepku ana wigati apa marang aku dene kowe mrepeki anggonku lumaku. welah dalah parat dalan rupa kowe mau kedisian. Kemong kami Jaya ya Sri Bathara Kala. Ing papan kene nganti kowe langap-langap lumebu ana ing laladan desa Kutuk kene nganti kowe kepengin banget nggege mangsa nadah kala mangsa marang anakku sak lorot. Aku tak takon. Lupute anakku manggon ning ngondi? Salahe mapan ning ngondi? Nganti kowe kepengin banget nadah kala mangsa marang Ponang Jabang bayi sak lorot iki, Pak. Kaki legeye Ana parang sumurupa. Aku tumuju ning laladan Kutuk sengaja aku goleki tadah kala mangsaku. Ya kuwi Kedana Kedini, putra bapa Asikin almarhum sing patutan karo Ibu Jumiatun. Ya kuwi sing diarani Patimatus Sahra lan Ahmad Yumar Safik. Iki sing diarani Kedini Kedana bocah sing mengku Sukerta. Kemong kami Jaya. Apa? Ndak wene ngerti. Yen to kowe wani nggege mangsa kepengin banget nadah kala mangsa marang Ponang Jabang bayi sak loron mau. Bener, ora luput. Aku ora ngluputake marang kowe nanging pomo piwelingku marang kowe. Kemong kami Jaya. Wektu dina iki bocah sak loron kae si Nini Jlagur lan Joko Jlagur wis dudu putrane Bapak Asikin almarhum lan wis dudu Atmaja putrine Ibu Hajah Jumiatun meneh nanging wis dipasrahake dening kaki legeye dening dalang pangruwat. Mula yen kena takjub kerananing aris sing ngeri kala semono bocah kuwi nandhang Sukerta bareng wis dipasrahake kaki legeye wis dadi tanggung jawabe kaki legeye. Mula kowe papan kene aja kok bacutke anggonku kepengin nadah kala mangsa. Becik balekke utahke kanthi utuh ana pangarepane kaki legeye. Bakal tak utahake sakwise tak utahake saka lakanku kalamun cicir kulite tagin kaya dene wong utang papan kene yen kena dadi tak ugemi kang dadi prajanjene watak ing satriya. Kowe mundura sak janggah ndak tampanane putraku sak loro. tak jeblake lak. Ayo bakal tak jaluk bali sak utuh. Pripun raose sumo? Kaki legeye. Nene legeye. Mriko leres putra kula kaliyan panjenengan ini Jlagur. Iki putramu sak loron. Coba diteliti kanthi permati. Bener apa udu? Kaki legeye. Heeh. Leres menika Nini Jlagur lan Joko Jlagur. Kaya Amargi menika tasih kalungan janur kuning menika kaki legeye. Nene legeye. Yen to putramu sak kloron wis bali nang omah kanthi slamet ora ana langan suwiji apa ya mung pun Kakang Meling. Esuk lan sore mbok menawa wong tuane teko ing papan kene takon marang keselamatane putrane sak kloron si Adi sing bisa njaga owadi iki kanthi rapet. Aja nganti wong tuane mangerteni. Kaki Kaya legeye. ngono. Kula mboten bakal muka wadi menika namung panjenengan kalian kula ingkang mangertos. Kaya ngono. Nini sawangan kae sajake kok dampyak ana sak kareping rompoke awake dhewe. Sajake arep ana tamu kang bakal prapta. Disranti sawetara ing papan kene. Anjing kaki legeye. Kalah kaporo menika prenjatan sang ganter-ganter sang saya banter kaki legeye.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Bapak Ibu ingkang nembe prapta menawi boten sisip anggen kawula nyawang ingkang sowan menika panjenenganipun keluarga ageng Ibu Hajah Jumiatun ingkang marak sedo. Nggih, leres. Nggih. Ibu Hajah Jumiatun wonten wigatos ingkang pundi jengandika sak kula warga sowan teng daleme kula ing pepanggihan wekdal dalu menika. Ngaten kaki legeye, Kados kalih mekaten. nini legeye, sing kaping sepindah kula silaturahim. Sing kaping kalih kula badhe ngajak wangsul putri putranipun Ibu Hajah Jumiatun sakmenika kapurih bilih mrinika badhe diakad nikahken nggih Bu nggih leres. Nggih. Ibu saha talanging basa ing mriki jenengan sowan sepindah silaturahim kaping kalih badhe nyuwun wangsul atmaja putranipun Ibu Jumiatun ing sakmangkinipun. Lajeng kula badhe nyuwun pirsa jengandika sowan teng daleme kula menika kok beto bebung nggawa oleh-oleh utawa nggawa boramen ingkang sak manten kathahipun menika maksud jo tujuanipun kadamel menapa Ibu? Ngeten kaki legeye. Nggih. Kapurih putri putranipun sampun digula mentah, kakilih legeye dalah nini legeye. Mekaten. Niki Ibu Hajah Jumiatun badhe maringi bebungah utawi sedekah kagem kakilih legeye. Paring bebungah saha utawi nini paring legeye. sedekah Nggih. dumateng kula saha garwa kula. Leres. Menapa kintenipun sampun ikhlas Ibu? Ikhlas lahir batin. Ikhlas lahir Oke. Menawi to jengandika sak kulawarga sampun ikhlas lahir tandhesing patos kepareng kawula badhe nampi paring bebungah dumateng pinanipun Ibu Jumiatun. Ayo nini ndak aturi nampa paring bebungah saka Ibu Jumiatun. Setunggal-setunggal wah abote ra umum nggih. Iya. Kunjuk dumateng jengandika Ibu Hajah Jumiatun kandheng ing mriki putrane jenengan badhe dipun suwun wangsul ing sedaya badhe dipun kala keramakaken. Nggih, sakderengipun kawula aturaken Ibu, kula titip weling badhe paring sifat kandel ingkang dipun agem putra jengandika. Amit Mas nggih, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Jumiatun, kula paring wujuding janur kuning niki tak paringke jenengan. Ngoten. Amet Bu nggih, ngaten. Niki mengke titikane ngeten Bu. Sing bundelane kalih nggih. Niki mengke sing diagem putrane jenengan sing kakung niki Bu, sing bundelane loro niki nggih. Niki sing diagem putrane jenengan sing kakung, sing bundelane setunggal ingkang nomor setunggal. Ngoten nggih Bu. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun putra jengandika sare. Didokokno ngisore nggon turu Bu. Sak suwene sepasar dina didokokno ngisor kasur nggih monggo, ngisor bantal nggih mboten napa-napa. 5 dina lawase. Mangkene pun sepasar dina jenengan pundhut, jenengan bucal. Ngoten nggih Bu. Ning kula weling mangkene ajeng buak janur kuning niki mengke ampun teng dalan utawi teng arep omah. Jenengan bucal teng lepen Bu, teng kali nggih. Kersane boten dilangkai jalma manungsa. Mangkene dilangkai tiyang mongko teng mriku wonten reget ingkang dumunung saking jiwa lan ragane putrane jenengan mesakake tiyang sing nglangkai janur kuning menika. Dipun bucal wonten ing lepen lah diniati ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane anakku Fatimatus Zahra lan anakku Ahmad Jumar Safi. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Ngoten nggih Bu. Tak wangsuli sepindah melih diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane anakku Fatimatul Zahra lan Ahmad Jumar Safi. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih Bu. Ingkang pamungkas Bu, putrane jenengan kekalihipun rikala semanten putrane jenengan ning terus jenengan paringke kula. Dados putrane kula, dados anake kula saha garwa kula. Nini legeye. Putrane jenengan ing mriki tak tambahi jeneng
Fatimatul Zahra Nini Jelagur. Ingkang kakung Mas Ahmad Zumar Safi tak tambahi jeneng Joko Jelagur. Ora ketang sepisan, Pak Bu. Nggih jenengan timbali, jenengan celukke dijak Bali. Ben selamat benjing ngantos prateng delahan sak keluargane jenengan sedaya. Amin. Allahumma amin. Makaten Bu. Diwiwiti saking Ibu nimbali putranipun ingkang pawestri. Ger anakku Fatimatus Zahra Nini Jelagur, ayo takjak Bali. Alon-alon Bu. Ger anakku Fatimatus Zahra Nini Jelagur, ayo ger do Bali. Sing kakung Bu. Ger anakku Ahmad Zumar Safi Joko Jelagur, ayo ger do Bali. Sampun paripurna Bu. Ayo sungkem salaman kali Ibu. Nggih. Salaman kali Ibu jenengan jumeneng. Nggih. Jumeneng jejer ibune. Ini legaya tak aturi nyaket. Diwakili kalih Mas nggih putranipun kersanipun. Mriki Mas sing kakung nggih. Niki Mas nggih. Niki Mas bongkote. Lah nggih. Ibune niki kalih. Bu, niki cepenge mengke nek kula selawati ping 3 terus jenengan cabut. Mbake ngoten aja. Nggih. Mengke nek pun kula selawati Bu, terus jenengan cabut. Ngoten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi ucapan selawat ingkang badhe kita waos. Mugi-mugi hajat johnatipun Ibu Jumiatun, Ibu Hajah Jumiatun sak keluarga tansah dipun paringi kewilujengan keselamatan, dipun paringi bagas waras panjang umur, dipun paringi rezeki kathah halal melimpah tur barokah. Amin. Allahumma amin. Lumader putra ingkang badhe abdun nikah sageta dados putra ingkang solih bekti dhateng tiyang sepuhipun kekalih mugi ginani nusa bangsa langkung-langkung agaminipun. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Selalu ala Nabi. Tarik Bu. Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.